rasane isih Surabayan. Karepmu? Iki ndek mben anakku wedok Okvalica ki ya nate gandeng kuwi bocah Surabaya ngremong. Masa? Iya. Tandak to ngremong beda. Ayo diaturake mumpung rasane sik Surabaya ya, Pak. Monggo Mas, buka saking bonangipun. Monggo, Jula Juli utawi Remong Surabaya. Yo. Ya, Pak.
Mriki Pak Gareng. Ya. Nontok ludruk rek. Remo Kakung. Cak Umar Bagyo. Aku kok mandek. Lah mengki ngidung lho iki. Wong Semarang kok kon ngidung Yai Segoro. Nggih. Sajak cumlek wiwit aku mlebu wayang kulit ora tau ngidung, Mas. Lah iya. Ya paling mboten memberi apresiasi lho niki lho. Ternyata sinden ayak-ayak lan gending ning kenyataannya mempunyai potensi masing-masing sebisa mungkin oleh teman-teman Madangkara diangkat sehingga semua menjadi hal yang menarik untuk disuguhkan oleh para penonton. Ngoten niku. Iki enak kena ngarani iki lak entertain dunia tontonan utawa dagangan tontonan. Lah leres. Iki kudu penuh dengan variasi. Siapapun yang ditonton tidak punya variasi maka akan tenggelam dengan sendirinya. Betul. Ora beda saiki tahu ana sing tahu bakso, tahu gejrot, tahu bulat, tetek bengek. Mula sinden ya kudu duwe yen aku ngarani duwe karakter dewi-dewi. Nggih, mila saking menika. Tur nggih nuwun sewu kanca-kanca utawi anak-anak kula sinden-sinden Madangkara menika pancen sengaja kula serawungke kalian model pakeliran jangan sampai sinden-sinden niku hanya hanyut di dalam limbukan kalian goro-goro. Dadi pamane peh enten bintang tamune njur, "Oh penonton bintang tamune kathah, kula mboten sah tumur tak tumut sanesi." Aja ngono. Mergo satu kesatuan. Goro-goro limbukan itu sebenarnya hanya sebagai bumbu cara masakan. Ning bagaimana kita kekompakan kita mulai kur klenengan nganti tekan tancep kayon sing tak arep-arep ngono kuwi. Ingatlah dalam diri seseorang itu punya kelebihan dan kekurangan masing-masing. Nah, leres. Ora perlu wedi, ora perlu minder apa meneh nyingkiri. Iki buktine dari iki mau ngremone ya apik. Sapa? Dari. Kok iso dari? Sapa ki jenenge iki? Okva. Heeh, Okva kuwi mari jenenge angel aku pokoke wato nyebut ngono wae. Iya. Dadi wong ana ngene lho, wong urip ning donya ki kepinterane dhewe-dhewe keluwihane dhewe-dhewe. Leres. Ibarate wong urip ning donya kuwi kaya wit kae lho, Mas. Tegese pripun niku? Wit kae apa panguripan. Lah awake dhewe ki batanging wit kae lho. Apa ki sing diarani panging wit? Pang nggih. Masing-masing pang kuwi duwe godhong jumlahe ora padha. Leres. Ning kabeh mau dumadi saka siji ya kuwi uwite wit kae utawa batange wit kae. Nggih. Ning nadyan mekaten sebagai uwit dan juga godhong nganti tekan wowoan, aja nganti lali sumbere. Sumbere kekuatane wit godhong karo wowoan niku mapan wonten oyotipun nadyan to ndelik teng jero lemah. Ning niku baku nguripi lan ora duwe pamrih apa-apa ora pengin dilem karo sapa-sapa. Mergo ndelik golek banyu nggih nguripi wit sak liya-liyane. Betul. Niku nggih. Ora beda kaya panjenengane Pak Kades iki lak ya padha ae to ki. Ketoke iki ya pancen ragate akeh ning sejatine iki sing diseneng-senengke ya wong sing luwih akeh tinimbang jumlah nominalnya. Wah, temenanan saestu wong panjenenganipun iki ibarate banyu niku namung mili. Ngibarate wong donga mung ngamini apa sing dikersake kalian warga masyarakat Kemiri. Waton menika babakan ingkang sae tartamtu kemawon Pak Kades mesti nayogyani lan ugi njurung sepenuh hati yen perlu wani korban wani tombok untuk kebahagiaan dan juga kekompakan warga masyarakat wonten Kemiri Mas Gareng. Nggih niki wajan
Nggih niki nadyan pun goro-goro sing mirsani tesih kathah. Alhamdulillah. Mongko sempat udan barang ya ki mau ya. Udan niku mboten alangan kanggene penggemar wayang kulit. Kula namung kula saged ndongaaken ingkang dalu menika sebagai penonton wayang kulit kula dongake taun ngarep sebagai penanggap wayang kulit. Amin. Nggih. Berarti kula padha mawon ndongake panjenengan akeh rezekine. Amin. Ya Nggih niku dengan catatan nanggap wayang kulit nggih kudu enten kula. Jarene mang nek gareng ora udan buktine ya udan. Lho nek buktine diterangne ra. Wah kuwi sing nyisihke jenengan. Ora ya sing gawe udan. Oh tak kira waton nanggap gareng, engko garenge ndonga akhire dadi terang ngono. Ngene lho Mas, udan ki ora perlu kok digawe sulaya aja. Terus engko yen kowe ngerti tegese udan, kowe tentunya nanti akhirnya syukur sing mbok duweni. Uki umume arupa banyu. Leres. Diinteni ning ya ana sing ditolak. Akeh ya teles, sithik ya teles. Iya. Ning tetep kudu disyukuri wong kuwi karunia ilahi. Nggih, bener niku nggih. Tur nggih para kiai sampun paring dawuh. Mandine mandi ora kaya sing barengi lendonga karo tumuruning udan niku. Nah, kula niki nyarengi dawah wonten bumi, monggo ndedonga murih kemiri kalis ing rubeda gudha rencana salara, penduduk masyarakatipun saged makmur gesangipun, Mas. Amin ya rabbal alamin. Wabil khusus dumateng Bapak Kepala Desa Pak Nurdianto Gitan Sapinaringan sabar, kuat, tabah, amanah anggenipun momong sedaya para warga masyarakat lan sumrambahipun dumateng para perangkat desa ugi pinter anggenipun ngladeni kersanipun Pak Kades lan ugi pinter anggenipun ngayomi dumateng sagung para warga masyarakat kemiri lak ngaten Mas Gareng. Pak Kades ki prinsipe ki ana Mas. Napa niku? Pak Kades itu selalu berprinsip berpikir ke atas untuk berharap, berpikir ke bawah untuk bersyukur, berpikir sekelilingnya untuk saling berbagi. Leres. Dan beliau tidak berpikir untuk menjadi orang yang sempurna, tapi berpikir menjadi orang yang berguna. Nah, kuwi itu bermanfaat. Bermanfaat. Nggih, dawuh leres. Nggih. Gawe senenge wong ki tetep pahalane banyu mili ngono Mas. Nggih. Malah nuwun sewu para pinter ugi sampun paring dawuh ketika kita menjadi pejabat dan juga menjadi masyarakat kedua-duanya harus menjadi satu kesatuan, satu frekuensi, satu hati untuk saling mendoakan. Kalau memang pejabat cinta kepada masyarakat dan masyarakat cinta kepada pejabatnya, salah satu yang harus dilakukan adalah mendoakan, dan doa yang terbaik itu tidak hanya mendoakan untuk diri kita sendiri namun juga untuk orang lain. Pak Lurah ndongake masyarakate, masyarakat ndongake Pak Lurah supaya diparingi bijaksana. Akhire donga bebarengan kuwi hanjok marang keberkahan tumrape para warga masyarakat ing kemiri mriki. Betul, dan iki ngrebuk iki mau udan. Pripun? Udan iki mau nuwun sewu kuwi yo ngekeki peringatan. Dadi Gusti Allah ki yo mengkeki peringatan titahe utawa umate. Nggih. Udan ki mau mudhun nang bumi tanpa ada peringatan apapun. Ngerti-ngerti bres. Ora nyawang sing nonton ki nggawa payung utawa ora nggawa payung udan tiba. Kuwi tegese padha bahwa kematian itu datangnya tidak melihat kamu siap atau tidak siap, pasti akan menjemputmu. Mula diarani mati, kabeh wong bakal nglakoni. Apakah makna dari mati? Mati iki 4 huruf. M-A-T-I. M manusia semua mengalaminya. Karena itu sebuah takdir. A akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. Bisa sewaktu-waktu, bisa masih panjang atau lama. T. Iki sing kudu dicatet. Kematian itu T. Tidak harus sakit dulu dan tidak harus yang tua dulu. Hati-hati nggih. Ini semua rahasia ilahi.
Mula mumpung tasih gesang monggo dipun kandheli anggenipun ibadah. Upami toh mangke dipun timbali sewanci-wanci sampun siap seperti air hujan turun ke bumi. Panjenengan sampun gawa payung jas udan tetek bengek. Ah iya, akhire ora masuk angin. Ah, ngono ki wancine mubal ki ngelmu ngene iki. Iya. Ning men saya tanja ya tak goleke kanca tetep Mbak Tatin Lestari. Oke. Piyayi iki Mbak nun sewu arang-arang yen gabung kalian Madangkara ning yen Ponorogo sabane Mbak Tatin. Ngoten nggih. Wah. Piyayi kuwi paribasan kaya omah nang kene iki. Saniki angger pun ngeblakke sayap pun wah nutupi jagat pokoknya. Nggih. Nah, kene Nduk sayang. Yo tukung Mbak Tatin Lestari. Oke, mangga ta. Niki wau sing nembang spesial Mbak Tri Hastuti. Kenapa? Nggih pancen spesial niki. Mergo panjenenganipun piyayi sing saking Ngawi. Desanipun saking Cianjay, Kecamatan Cianjir. Ayo. Kabupaten Ngawi. Enten apa? Enten. Wah, lagune tokong-tokong angon bebek iki lak kaya bebek goreng to. Iya. Ayo bebek kremes. Sing kaya bebek aku apa iki? Iki. Oh, tak kira aku. Oh, bebek iki kowe ngerti ciri khas bebek? Napa? Ah, mesti ra perhatikan to. Napa ciri khas? Bebek iki ngendoke sak gon-gon. Mloti bebek iki ngendoke sak gon-gon. Sopo? Sopo wae. Bebeke sak lek ngendok sak nggon-nggon. Sak gon-gon. Tapi ndoke gede-gede ya. Gede, Ndoke gede-gede. Gumantung dipakani apa ora? Loh, maksudnya daripada pitik kan mending ndok bebek toh? Sing gumunke. Apa? Kuwi ndoke kok biru kuwi lem ngekeki werna iki kapan? Kapan Pak Dalang le ngenein warna? Ngono kok ya ditakokke. Wong wis kodrate pancen kaya ngono kuwi. Saiki bayi kok terus nuwun sewu, ora ana sing makani ning jero kok saya gedhe ngene sing makani sapa tunggal. Bapake. Bapake. Kok iso bapake le carane makani piye? Piye? Aku biyen kirim kok. Dikirim apa? Ya pokoke kirim tak kirimi. Le ngirimi carane? Bojoku biyen meteng tak kirimi terus kok. Le ngirimi piye? Kirimi doa. Wah, Supaya lho kowe iki piye to? Sehat. Udah mesti. Aku ngerti sih mbok kirimi. Oh, iku mesti tekan. Iki lho aku kaya gumun karo Mbak Tatin iki angkat dijak ngobrol apa wae mesti arahe mesti negatif deh. arep ora negatif piye cak iki deloken dalange kuwi Yahmene kok wis ketok kathoke jero barang ki. Baik aja ngawur, iki batikku ki lak tulis. Heeh, terus? Mongko aku ngerokok, lek ngerokok otomatis kan genine sosok nyeblok. Timbane bolong kabeh diamuk karo bojoku. Ayo. Terus? Mula tak silakne rene kari ngangge tayat iki, ngono lho. Kok tak kira nek Kula gen ora mletik genine ya tuku rokok sing larang. Kuwi pare rokoke murah dadi. Lah iki larang lho wisan iki. Allah. Wong rokok lek kaya panitia wae. Sak panggunge sing rokok larang gur loro. Apa? Aku karo lar sotok ngene iki rokokane. apa iya ta tak delok. Iya. Niki wau Mbak, sinten Mbak Okta Oktav. Mbak Okvalica. Ova jenenge Mbak Ova Lica le hormat kari dhewe ngene ta. Kuwi padha karo nek nanggon aku jenenge Angguk.
Oh, anggo. Anggoki tarian ciri khas Kulon Progo nek hormat ya ngene. Coba. Aja mong Iki gur ngandhake. Ya ben percaya piyai kene ya ben percaya kaya apa. aku yen Kuwi ya kasanah budaya kok ya. Iya, maksudnya kalau ciri khas Kulon Progo kan anggo. Lah nek Mbak aku yen teoritis tok ora percaya, praktektis. Sabuane piye to Mbak anggoke Mbak? Lek Kulon Progo kono piye? ya ming nganggo rebana kalih napa jenenge? Oh, iso. Lah suarane piye suarane? Suarane ya maktut ngono. Intutmu ora. Lah ya nek prakteke ya piye jenenge rebana karo beduk karo kendang ngono. Kendangi, Geng, Sugeng kendangi, Geng. Sugeng sapa? Sapa? Sugeng Rahayu apa piye ora? Nggih. Ya pokoke anggo iso. Gua ben ngerti, kene ben ngerti. Nek sesuk belajar sik wae. Ora iso. Ora usah kowe aja didol to ngomong kethok. Ini to pengrawite Mas Yoyo ki didadak aja meneh kok anggo, menggo lho iso. Ayo. Wong menggur ngandhake lho hormat kaya anggo kok dadi. Ora iso. Lah anggo nuwun sewu bapak-bapak pun preso anggo. Ah. Dereng preso. Lah ngono iki tegese lek ora nek buktine to. Ayo ngono ayo. Jare kowe juara anggo sak kecamatan. Ayo. Ayo. Anggo lek gawe kathok semene iki to Mbak Natin? Nggih. Nggih kacamata ta? Nggih. Sampeyan yo tau ngono iki. Ya temen nggih pas sik cilik ngono. Ah iya. Kowe jamane wulune kene sik kebak lho. Ayo. Ayo. Piye ta? Lagune arep apa ayo? Sing penting jogete ya. Ya ndak. Anggo kok ijo-ijo. Kacamata nang ngene kok nang kene lho. Bojoku biasane kacamatane. Lah lah. Selek ngene lho. Ngene lho. Kok isa-isane lho. Ayo, Diko, anggo. Piye sik nembang sapa iki? Tresnawati kae lho, Mas. Tresnawati. Oh, iso. Iso. Kowe tin. Kowe nembang karo joget lak iso. Terus piye? Ya pokoke apa wae nganggur kono lek muni ora. Ya sik. Para penonton anggo rumiyin nggih setuju nggih? Wah, wis. Karo Teddy iki usul kok ora genah. Anggo kok iso cape gunung lagune piye? Tak kon nembang mbakku yuk, Mbak Yu kowe ya. Hah? Mbak Yu ku sing kon nembang ya. Ya, monggo. Penting sing joget awakmu. Ayo. Kacamatanya Iki mau dulu. njaluk bayaran piro iki ya? Mbak Yunit Tatin iki jenenge Titin. Nggih. Niki putrane Bu Sri Lungit, Mbak Natini. Wah, nggih. Tatin, Titin, terus sing keri dhewe kan Titanic. Malah kapal. Tagarane. Tahu iki Titanic sesudah. Ayo dong. Nggih. Tresnawati digawe uyo Tresnawati digawe uyo Tresnawati digawe uyo Tresnawati digawe Tapi ana sing gete ben aku nggo mlaku maju. Deng deng dut. Wah, ning nyanyi bulan baleni. Jan. Kaya sing tak latih wingi lho. Ya. Kanggo dicet. Ayo nek deng dut. Ayo. Lah kuwi kae. Yo. Tresnawati. Waduh. Digawe uyo. Tresnawati digawe uyo. Uyo narendra. Satria ing madukara. Satria ing madukara. Ya. Kuno digawe sawah kuno digawe sawah turung hati gawe susah. Tepuk tangan untuk Pak Tatin. Wah, dan
aku sing Besok latihan sik, besok. sik aku sing ora setuju protes iki. Piye ta? Gerakanku barang dinggo ki. Ora lho. Bang ora ngono Mbak Tatin piye mau gerane? Ngono, ngene lho. Oh, Kaya cakil. Jane iki aja akeh. Ayo. Kan lagune warna-warna nganu gerakan anggo kuwi tergantung lagu. Ah, iki mau apa Tresno? Tresnawati. Oh, situ diganti Tresno Tutik ngono itu lah. Isa. Nah, Tutik. Masih ki ndek sapa? Mbak kok iso diarani anggo sebabe piye? Karena mengangguk-angguk. Lagi angger isu ya do ngangguk-angguk doan. Ya aku gak tahu di kenapa dijenengi angguk, tapi ana sing jenenge nang kono iki liyane angguk iki apa, Bude? Dolala. Dolala. Oh, nek dolala kertas. Dul. Jajal kaya ngopo. Padha. Gak. Aku kepengin ngerti kok. Ora lho, angguk iki carane Kulon Progo, nek dolala kuwi carane Purworejo. Aku dolala rung tau ngerti kuwi dol-dolan aku. Oh, lambene kaya kalang. Ya itu sedikit aja ya. Oh, wong kepinteran diimit-imit. Tapi lho kowe mau kocok. Aku arep dadi tenan ning aku kacamata kuwi to, Bata. Wah, anggoe ngangge dadi to, Pak ya? Iya. Lha dadi kaya anu ya kaya jarenan ngono ya. Lho, udo gulung. Ben percaya. Kalau yang pakai kacamata hitam itu yang sudah dadi. Kalau cuman jogetan biasa beririt-iritan itu belum. Apa? Irit-iritan. Sik basa Indonesia kok irit. Lah apa? Berjejer-jejer. Ah, ya Ora lho, kuwi lho kok iso dadi kok nggawe kacamata sebabe apa? Ya carane ngono kuwi ya. Kaya nek jadilan kan pakai kacamata to. Kok malah aku walik. Lah aku angger wis dadi nu biasane malah tak cepot kacamatane. Ayo aku gumantung rame wong kok. Wong dadi iki ning salut sayang yo anggo yo dolala. Sekarang yang melakukan anak-anak muda dan cantik-cantik kabeh. Oh iya. Putih-putih kabeh. Oh, kaos kakiane putih. Pokoke sing penting wong wedok ayu nom. Yo. Yen ki raca-raca ngono ki jane lanang ya, Nduk ya. Dulu memang lanang, terus perkembangan zaman jadi wedok. Sok ben ki ajarono ki anggo. Iki. Wani ngajari anggo kabeh ya, Tin. Iya. Ora apa-apa nularke ilmu ki. Iki kowe mengguk wae ya. Anggo iyo, akeh to ming joget megal-megal ngene iki tetep ana sing pagu barang ngono iki ya ana. Nek kuwi kobra, Baduy. Kan Aku beda-beda. seneng aku. Lah iya Yen kasana ajar budaya. Baduy barang, Mas. Apa? Ajar Baduy barang ana Piye tarian. Baduy piye? Ya. Aku lah omong aku biyen saiki wis lali. Nah, Kok agar ngomong kok diyo-yo-yo aku gur ngomong hormate ngene kok. Lah ya wong nek kabeh mau pancen nganu. Ya mboko sithik engko saya suwe saya berkembang semakin dadi iki pancen wayang kulit ki sampiran saumpamane. leres. Apapun bisa masuk di dalam panggung wayang kulit seperti iki mau anggung Nggih. atau tarian Ngremong. ngremong. Remong terus wayang wong kiprah. Kiprah. Nggih. Bener Mas Gareng kaya sampiran. Ning yen sampirane sing disampirne kakean suwi-suwi ya kawate pedhot ning omahke. Betul. Dan Dadi- sampiran yang sing disampirke iki kok kelaran ya colong wong. Wah iya. Iki Mbak Tatin nanti sing ngersake sesideman. Oh nggih. Nggih, monggo. So kapane to pethone Mbak Tatin? Kita ini Ponorogo kok. Tanggal 18. 18 besok kita tampilkan Mbak Tatin langsung angguk sampean. Wah ya. Aku nonton Iya. Jenengan enggak ikut kok? ora dijak. Ya Nonton. teko melu lah. Teko melu. Tanggung jawab kok kowe. Ya ora. Lah iya kowe. Lah lakone malah garing kembar telu. Oh, garek kembar loro to? Heeh. Oh, wis rasa melu. Iya. Oh, ini Besok malam masih di sini di Ponorogo di Sragi, Pak Bu. Pundi meniku? Sragi adoh mboten saking mriki. Oh. Ya mangke nek
tesih kangen kalih kula mangke dalu ndelok kula nggih. Boten kangen. Aku ora bocah kok kangen ngomong. Aku ya gur melu kok. Oh, Mbak, bawan, Mbak. Ayo bawa. Kembawa. Wiwit maneh. Dung dung dung. Tung-tung apa? Gak perlu dipalake ya. Anderek sang pake pria bagus. Nah iki gandrungane ning kene iki. Kang olah budayan Kang Mas. Wong wedok wis ditolak kok ngeyel wae. Lah kula menika saestu tresna kalian panjenengan lho Kacang Mas. Kacang. Lah Kok tekan kacang atung bareng. Kakang Mas. Kakang Mas. Wong bener kowe tresno yen aku ora iso tresno karo kowe terus aja nekat. Lah kene menapa kok mboten tresna kalian kula? Sebabipun menapa? Mboten no, Mbak. Kok mbak lho. Lah kok sadis men ora ana ketoprak kok sadis. Dasare wong lanang kok nampik wong wedoki dosa. Mergo aku pancen ora iso tresnani awakmu, Yai. Tresna menika jalaran saking kulino. Sopo sing ngomong? Kula. Bener. Loh. Ra duwe adek-adek iki piye sing lanang? Lah kono getak aku wedi kok. Ora iso. Aku tetep ora gelem karo kowe. Sebabipun napa to kok mboten purun kalian kula? Kula lemu nggih sampun lemu, cantik nggih pun cantik. Ibarat ing Wonokung lewang-lewung pasang pikap manuke. Manuke sapa? Kuwi. Aku penonton kok katut iki ngopo ora? Lha ku arep ngamu ora entuk iku takon manuke. Aja liyane manuk to, aku nek manuk iki kaya piye ngono lho. Ibaratnya aja manuk. Opo? Lho mbok mesti main awakmu kok ya. Ora, aku tetep ora iso karo kowe. Sawan menyang kota gede. Bendera terus kayung batang Mas. Apa? Batang. Lah sapa mau kacang kleru batang kleru? Kakang. Kakang. Kakang sing wis dadi batang. Amin. Aja iki dienggo pepunden nek kaya. Pepudan padha ae, pudan kuwi kuburan. Lah apa? Leluhur. Surya. Surya sapa wi? Iki Mas Daryanto. Daryanto Surya Kencana. Wis biyen kuwi. Slendang kuning kang saking piye ta kok Ora tau nonton siswa kowe iki. Lah piye nek Siswa kowe ngono ketoprak yo. Oh, terus aku nih? Wet ngoyak. Oh ngoyak. Aduh. Piye? Kaya tabrak tronton, Mas. Wong walon wae kok ora sawangen atiku wis kaya ditaleni sapu tangan. Tansah dadi tali katresnanku. Lagi ngerti iki jebul gulumu wis ditaleni. Kok gulu? Lah ki mau apa? Ati. Ati to. Tak kira gulu. Suara kurang apramana yen ning wasesa ngoro
Halo Pak Haji, halo Pak Haji. Astagfirullahaladzim. Tuh sopo sing tak sadar. Aku kok kudu salat tobat. Lah ngapa lho? Sadurunge salat tobat tak tutuke sik yo. Wis Aku nekat ora. Lha kok iki drama lho. Lah aku bermuni Pak Haji ngono apa? Sing haji ning kene apa awakmu tok ora? Yo ora ning yo aku kena to. Aku pengen dipangku kaya anu kae lho. Ah. Jenengan ki sikile sing siji nekok siji. Oh, bakoh Mbak Tatin. Biasane lek tengah mangku ning wayang wong dhek iki pancen mbiyen. Ayo jajal, jajal. Sikile ki Jare kon mangku. sikile jengkang. Awak jengkang kowe ora jejeg kaya ngono lho. Iki ora jejeg ning liya-liyane jejeg. Jejeg apa? Delok. Delok. Ini lho Mas. Ini lho sing marake imanku goyah yo ngene. Aku lak yo suman-sumun slamet. Aku nek urung demok iki urung percaya. Aja didemok. Lah, Dedek bubuk ya. Dedek ora bubuk, ning asline dedek layu. Bar tak siram. Wah. Bar tak siram. Ayo kene. Sun pangku. Ya, ngono iki. piye? Piye lek ngerti? Ora ana mangku bemper coke rai. Lah ngendi aku ki arep lenggohe ngendi? Aku tak jengkeng. Wek mudhukno kene. Kene. Ah, kok rai. Lah kleru ra weruh kok ya aku kan madhep rono. Angung romarang. Pati ndi? Pati. Mripate elek. Ayu lho bareng aku ndodok kok. Ih. Raine nang dhuwur. Yo lho kok jarekmu lho marani ngumpeti kok. Ya berarti ireng apa? Maksude piye? Patrike ora. Ayo. Kaya ngerti-ngerti ya. Angung romarang bendara. Teplek. Kok sing titik. Kowe mau Apa? iki Antareja. Kok iso antarja? Antarja. Ambles bumi. Apa nih sing ables? Iki drama ki ora ono kok tenanan anggang-anggang. Oh ya, anggang-anggang. Anggang-anggang. Lah ya Anggang-anggang wis keyi. jazal rasane apa ora? Tia Sulestia. Ya kepengin. Ora. Kedanan opo tambal 1000 ini. Ora sudi. Pijer ngincangake. Kok arep mik barang iki? Aja pas kene raine. Sing lepaske kowe lho. Apa? Lho mau aku kene ki ora munggah mudhun. Lho delan. Lho pas dhewe ta. Wah, Ya, Reng. salahke lho. Oh, wong pancen patrape ora tau nonton pergi wong Gatotkaca ya ngono kuwi. Ya, ngono. Ning Nun Sewu lek pas jengkeng ngene Nun Sewu jenengan pas suryane ngedepe rono, ora kok rono. Maneman. Ya wis lek angel dilik nih Pak Haji. Wis kono lho. Jane aku ki yo ngerti kuwi dosa ning wong rezeki. Ora wong ki pendramaan. Pendramaan. Karonse. Iya. Kene iki. Wong dadi wedok. Arep ngendi to tekan ngendi? Ngrom. Ayo ketenan sing lanang. Ora iso. Kowe dhisik lagi aku. Hah? Nek sing lanang sih? Kondisine piye? Enggak apa-apa, yang penting enggak layu. Oke. Layu dites ae. Ya tak selentik emang. Apa lagi dong? Angungrom. Angungrom. Marang bendara. Kene kowe apal mbok kowe dhewe. Aku malah Coba. Angungrom. Tekan ngendi to? Kono-kono. Angungrom. Angungrom marang bendara. Tia Sulestia pijer ngincangake alis terus Wale. Kowe sing muter kok aku sing muter. terus
tresno sesudeman becik lara mata. patenana Coba. luwih becik patenana timbang
Jumeneng riyen Mbak Tatin menika sisan. Enten pamundhut rengu bareng karo Nduk Winong ya Nduk. Kang, ayo wah nong iki kemiru tembang dhewe kuwi. Ket mau makan gaji buta lo ya. Santai malah rati tokke. Enak. Iki karyanipun Eyang Swargi Wangsa Subagya Tulungagung nggih gurunipun Genduk Winong ingkang menciptakan lagu Rengu menika Mas Gareng. Wah, nggih. Nganu rengu nggih. Ajeng mawon nggih. Rengu. Ngapa? Ora iki lho. Anu iki sing diarani isen-isening apa tontonan ya kudu ngene iki saiki. Lah nggih. Iki caluru iki dipangan sengi rantek. Kaya ngono dipangan, dinikmati suarane. Lah padha wae dipangan karyane. Wah iya nggih. Nggih. Lajeng nggih mawon, monggo gemene wekdal nggih. Tindak nang. Sejak ikatan rengu enten amaniku dene sampun dengu. Ayo ke Mas yo. Saiki
undang baru Sragen Sugeng Nyima. bebasan sakomo kaya lentene kumambane sira langke Ince Sapri Sugeng Laras. Terima kasih, Duk Minong Nawangse. Tak pikir semua kebune gangsaran lho. Suwuk grupak gangsaran piye? Aku tak dung lenong tak dung tak. Biar mlebune ngangguk malah kuwi marepe. Ning kreasi iki Rayo jenenge iki Mbak ini pengrawite panjake Mas Yoyo ki akeh sing guru sing dosen. Sen. Wes Sekolahan sedanten. Heeh, kuwi si Taslim ki yo. Ngendi? Guru ki iki guru ki. Guru napa? Guru wilangan, guru